Bebarengan CSTK bersama Yati Hapsari. Rondo Deso. Monggo Pak, ingkang badhe beksan, monggo. Ngajak mindo ya. Weh, pesan apa enak loh? Engko dek lo menedek nek mindo. Kontakan. Iya. Lo bocah masuk deh. Terus pundi? Saping dhewe. Di kendan.
Angge jembeng apa mbak? Jengkleng apa mbak? Pak? Apa? Jengkleng. Ya ini kok jembeng lho? Jengkleng mas. Oh jengkleng. Mbok yo sing cetha. Anje. Jengkleng pak. Ulang ge kok. Wah ini mas. Warga Wimau dadi katarak ya. Oh, oh sensi. Sensi. Semoga. Wonogiri dadi saksi
Yuk, tebak angin, semangka. Monggo, Pak.